10 roti ayam oke sedaya jengiran gowo biasanya orang gowo bakul ini error ya mas ya serta apa gitu kok sang tering anu ini kalau mas direh pedon kok enak sih mas ini mana masak ya bukan ya bayamnya bayam pecel ya sing anu kalau wingi enak ya, sing roti nopo? Nopo. Setunggal ini sing kaya gandeng tapi nyewon iku lho. Oh, nggih anu ora teko sih. Oh. Oh, nggih prai. Nek anu beto? Beto nek. Nopo jenenge? Nopo? Bolu. Bolu nopo? Bolu kukus sing warna-warni kan. Oh, beto. Oke. Mas telepon ya enak iki, Mas. Nggih. Jaman dijon tak. Niki pinteran. 5, Mas. 5.000. Niki isine? Isine sayur. Sayur. Tahu bakso ya enten, Mas? Nggih, pun enten tahu bakso. Oh, pun enten. Oh, nek sing iki pinteran, Mbak? 4.000. Nek sing niku loro setengah sing biasa. Oh, lha nggih niku. Bolunya dereng ya? Oh lah. Ini lho mas, kaya sari roti ini mas, anyar. Oke, ini tenang lagi ngerti lagi? Loro setengah. Loro setengah. Oke. Anyar, tapi isinya barang rata. Oh, perut anu, lokalan. Oke, daerah anu sih enggak sih? Piungan. Piungan. Setunggal. Iki pinten iki? Nggih, iki. Mas? Ngeten iki pintenan to? 5.000 iki roti jaman biyen. Oh, nggih roti jaman. Iya, enten ya. Kadose niki, Bu.